Ono gambaran mirip rupa warna sato kang sinendi ayo mlaen nganggo kosek pitik jago jeneng sira kok muntap si wedhus kok ajar nganti klenger kaya mangkono tawon ngertenono sunguku diselang nalika macan duwe gawe ning ora dibalek-balekno ndi sunguku ben krungu dhewe pitik jago wedhus sanggup balekno ning sik emben wedhus aja sak karepmu dhewe yen pancen rumangsa nyelang utawa nyilih darbeke liyane iki kudu dibalekno endi sunguku ben mula bukaning jeneng sira nek esuk mesti kukurukuk tegese nagih marang si wedhus endi sunguku mula wedhus unine mbek tegese mben oleh balekno sungune